Ayo sinau pasangan mati aksara Jawa. Pasangan ho. Panggonane ono ing sisih tengen. Banjur pasangan no. Panggonane ono ing ngisor sing diarani lelet. Banjur pasangan co iku ono ing ngisor gawe lengkungan gunung lan ono cucuke. Diterusake pasangan ro panggonane ono ing ngisor isih podo kaya aksara Jawane. Ono pasangan ko, pasangan ko arep podo aksara Jawana nanging diwenehi buntut ing ngene. Pasangan ko panggonane ono ing ngisor. Uga ono pasangan do. Pasangan do panggonane ono ing ngisor arep koyok tondo matematika luweh cilik utawa kurang dari or less than. Ono pasangan to, pasangan to panggonane ono ing ngisor pasangan to arep podo kaya aksara Jawa wo nanging diwenehi buntut ing mburine. Ono pasangan so panggonane ono ing sisih tengen arupa kaya aksara A. Banjur pasangan wo panggonane ono ing ngisor bentuke arep podo aksara gedhe C. Diterusake pasangan lo panggonane ono ing ngisor pasangan lo arupa kaya aksara N duwe buntut ing mburine. Banjur pasangan po panggonane ono ing sisih tengen arupa kaya aksara U kualik duwe buntut ing ngarepe. Banjur pasangan do panggonane ono ing ngisor kaya aksara W. Banjur pasangan jo kaya aksara G diwenehi cagak ing mburine panggonane ono ing ngisor. Banjur ono pasangan yo, pasangan yo panggonane ono ing ngisor arep podo kaya aksara Jawane. Banjur ono pasangannya iku kombinasi antarane lelet lan pangkon. Panggonane ono ing ngisor lan sisih tengen. Terusake pasangan mo panggonane ono ing ngisor arupa aksara Latin C. Pasangan go panggonane ono ing ngisor arupa podo kaya aksara Jawane.
Uga ana pasangan Ba. Pasangan Ba panggonane ana ing ngisor. Pasangan Ba arupa kombinasi aksara C lan aksara Jawa No. Ana pasangan To. Pasangan To panggonane ana ing ngisor arupa kaya aksara W bolong ing tengahe. Pungkasaning aksara Jawa ana aksara Jawa Ngo. Pasangan aksara Jawa Ngo padha kaya aksara Jawane lan panggonane ana ing ngisor. Nah, bisa digatekake ing tuladha bapak mundut sate. Ing wiwitane tulisan nganggo pangadeg, banjur bapak aksara ko supaya mati diwenehi pasangan mo disuku, mundut to supaya mati diwenehi pasangan so, lan dipungkasi tondo lungsi. Nah, iku mau carane nggawe pasangan-pasangan mati ing aksara Jawa. Matur nuwun. Lan Gusti ngaberkahi.